Piye? Bangga apa nutut kowe mesti kelas. Orang gondro sepiro perang karo aku ditambahi karo pring tumpuk-tumpuk. Ora tak pangan saiki ning ngenteni wektu sing prayoga tak wadahi Gendhaga luwih dhisik. Wedok ndi mawon. Lagi iki enek wong wedok arep dipangan nek antenge ra umum. Kowe polao. Aku ora iso pola. Dadi was mbayar ngoyo-oyo kowe ra pola padha karo ngeloni debok aku. Kakangmu wis tak wadahi Gendhaga saiki genti kowe. Yen cah loro ning Gendhaga pangan bareng dina iki. Usik Bathara Kala. Perkara kowe bakal mangan aku monggo. Nanging yen kanggone Bathara Kala jujur wae. Mustika Sari iki ayu apa elek? Ya ayu. Tinimbang mubadir sakurunge aku kok pangan kok lebokke ning wetengmu, apa kowe ora kepengin ngicipi prawanku? Hey!